Bismillahirrahmanirrahim. Al-lisanu ulamul qalbi wa ta'alahu wa dawamu ala shifatil mawa'idi sima'il mawa'idi fa innal qalba idha ghafa anil mawa'idi amin. Nah, niki terasipun wong sing negatif sebab orang rawen-weling mereka fisiknya zikir tapi artinya orang mata, sehingga ada jalan yang kedua wujudnya sebab dene praktek oleh kayak kedisitin demen maring ilmu, tapi demennya maring ilmu niku artinya itu demen awak apa fisiknya, sebab anak wong sing apen-apen endah diarani ngoten-ngoten. Dadi ngaji go variasi bae nggih. Wong kaji tul perek masjid kadang-kadang enten kadang. Contoh rombe ngaji roboan tapi biasa niki wong kaya niku petung gelang tetep tunggu macam-macam. Tapi sawise ngaji mung keprok-prok ramai pun kaya ngono. Lah niki sing kula maksud. Jadi boten lagi nyinggung wong liya. Praktek wong ibadah sing ora bener sing kaya apa? Niki krungu boten kula ngomong. Ya, soalnya kula kuwatir bukan ada nyinggung. Memang kudu nabrak penjelasan iki. Yen ora digenana kok keder. Sebab ngomong dong nang dinding ngaji iya. Tapi wajib bae. Ya aurat ora dijaga, anak sembahyang biasa, kilit diserang digawe pondasi lah sing kepribe. Kenae koyo niku kaji bisa ya ngelo. Nih sehingga perlu sing kaya ngapa sih? Apa bisa diprediksi? Niki maksudnya kalau sing jenengan lahir khususnya lisan termasuk sikil tenggeriki penjalannya kan lisanu ulamul qalbi, tapi spesifik secara umum sikil ya pelayan penjalangan aja mrene termasuk awake niku enten perintah ngati yen atine perintah gon liyane ya ora bisa ngayani nyambung boten kok digawe bolak-balik mawon kula ngomong kaya niki wis pinter beli kula kapal. Nah iya angel niku pinter mungkin utek tapi ngamal niki sing susah. Bener niki sing susah. Mulane nek tak balane umpamane bolak-balik saumur be urung kuat nglakoni urung bener kok. Niki nangkane wonten istilah pangkana zakira raja wa jalla bi qalbi wa dzakir. Niki tak omongna bolak-balik umurnya 100 tahun betul karuan. Wis ajokne kira-kira pripun kula ngomong tangkapane panjenengan mrene. Bosen pilih kira-kira. Boten nggih. Termasuk kula maca sebab lagi ngakali bener ngoten niku lho. Iya ya kabeh iki. Tak buka kerusakan. Oh, jebule ketemu. Nang bab sadurunge niki nyambung. Sebab anak arahan sebab apa angel nyampan takon. Niki sering tak singgung. Dadi nganti jam niki durung pinter sebab apa? Nopun saya boten lagi meleng-melengan. Coba bareng-bareng ngoreksi awake kita. Termasuk kula. Miki kula ngomong bolak-balik bab niki bae urung bi. Lah saya ketakon, bisa angel. Kula jawab, sing wis ana keterangan. Niki nyambunge ngoten. Coba kelingan beli. Kula tuduna jawabane emot-emot nang kambe, priben nang kambe. Buktikan diringkes tambah niku operasional. Go
ngelakoni apa bae bahasa Indonesia. Tapi jerone ilmu niku tertarik. Nah, saniki nek kula panjenengan niku ngladeni sikil, ngladeni ati, tangan ngladeni termasuk lisan ngladeni bola qalb pelayan. Lah niku modal pelayan sehingga matangnya perinciannya abang sepuh niku main penjelasan. Nah, kita melayani niki wis muncul dari hati yang bersih napa mboten? Wis nyambung. Sebab banyak, boleh pakai ini saja. Banyak orang mengamal tapi tidak pernah berpikir kayaknya muncul sing gede. Hidup-hidup lesir apa olahraga. Ngoten niku. Ki selot pahit nang awake kula ya wis macam-macam. Apapun setiap hari. Lah niki sebab teng mriki muncul al-lisanu gulamul qalb. Nah, wa tabalahu. Berarti sikilnya pelayan. Lah niki diringkes ning apa sepuh tiga. Nah, dawuh sing buktikan amal yang muncul dari hati yang suci. Saiki kula takon, sing kaya apa hati yang suci? Ayo, lalen mani. Yang ada tahu bebas dari penyakit. Niku namanya suci. Niki tak rontok. Wes. Dadi pelayan al-lisanu hulamul qalb, termasuk sikil, tangan, yadu hulamul qalb, ainu hulamul, semuanya itu fisik pelayan, tergantung nilai lah hingga muncul karena ngladeni. Iya gambarannya ngoten. Kalau kata takon tak tuding ngarane endah kena wis nangkep apa guru, ayo siap-siap bukan sampean apes kaya ngono. Ya ditakoni ngene apes. Ya gulamul qalb mangke niki muncul perintah bukti waksul niki mangke niki kula buka jawabane wis bisa jawab wis pinter dereng yen moni dereng wow keterangannya tambah buktikan bisanya beda kena penjenengan moni durung sebabnya apa niku wis ana nilai apik saiki bisa beda kena muncul perkara sing ora bersih kok wis bisa ngrasakna berarti niki wis ana nilene kan pojampaan wong sing ora nggih napa boten yen panjenengan jawab dereng saged nggih berarti kula didorong niki ngangguran niki berarti wis bisa ngrasaken nara nggih napa boten niki termasuk apik sebab ana wong sing ora ngrasaken ngalor ngidul mangkat ibadah ning Masjid Wiramiri tapi muncul sing endi kowe durung paham. Mungkin kaya ora enak ya pikir masjid anak beli sing kaya lah wong nang Jakarta sing nang masjid kira-kira yang ora enak ya wong dadi tanggane lebih padane atau macam-macam. Lah niki pengaruh-pengaruh sing teng pesan tampil hati. Lah niki panjenengan bau kula taken bisa jawab. Dereng saged berarti wis ana nilene. Nah, yen pancen wis ngerti kula sadar panjenengan sadar kok memang angel. Teng mriku enten penjelasan. Men aja angel primen. Ayo jawab primen. Niki kan cinta rekod eman mumpung sih bisa kliko kena. Jadi nek kula bolak-balik niki sing pengalaman kula pelajari nang ilmu niki. Biyen susah nemen. Senati sadar susah niku terakhir maune ora sadar ngagule bener. Niki sing kula lakoni. Mulane barang maca kula pahami iya. Bener.
Kengko anjok penjelasan iki praktek sing kula amalaken dikire memerlukan proses. Allahu Akbar. Nganti jan niki mawon sak bener-bener niku memang susah, memerlukan perjuangan. Bahasa toreko bersebut mujahadah, merangi. Sing diperangi turut tangga dulu wong liya dudu sama sing diperangi awake dhewe. Wis ditulis modal tambah karo kiai sing sowan ngoceh. Ki paham belinya bu mantuk-mantuke kaya bigena. Sing diperangi sinten? Kulo rego sing tak sewoti sing ngomong. Anak polisi pada baranyo. Oh ya, boleh salah tapi boleh ngerasa. Makin dia tertutup, makin memutus percuma nyong ngaji gaya. Setan bisa nih. Tapi alhamdulillah, kula bersyukur dengan inayah pertolongan Allah. Sampai kesesakan hati, bisikan yang tidak dideteksi, Allah main pitulung buka berkah abad didik kula. Niki individu sekali. Iya benar. Jadi yang dipikir kalau nganggo tebrong tak jerone apa maneh ngana bahan walasan kula. Nang macara ilallah wa niku na ilallah kalimatul ulya jare sapa wong nyong ahli hijib kok. Jawabe koyo ngene pol wis kok. Ari wirid macam-macam. Wah. Proses untuk menaklukkan koyo niku mboten sedina rong dina. Niki sing kula raosaken. Sebab niku latar belakangnya disebut sebab apa pernah disampaikan dan dirasakan oleh Rasul. Kula ngatakan koyo niku proses dilakoni Kanjeng Nabi memperjuangkan sakmoten. Panjenengan kelingan kula aturaken hadis. Proses koyo itu memerlukan perjuangan sampai disampaikan kepada kita. Waktu beliau memimpin perang Badar, sahabat kumpul menyampaikan dawuh raja'tum min jihadil asghar ila jihadil akbar. On rampung nembe bae berjuang perang jihad perang asghar cilik membawa siji mangsa jihad sing paling gede akbar niku luwih gede. Sahabat kelompok bisa perang perbandingan 1/3 niku menurut tarikh niku ngelawan saat itu wong 3.000 wong kafir. Wong Islam pun sing perangnya boten perang nganggo senjata kaya saniki, perangnya perang adu kesakten. Pedang dikepel. Go nolak gak boleh tamen. Walhasil panah niku senjatane langsung. Kaya-kaya nek kula panjenengan angen-angen perasaan koyo niku mboten koyo zaman saniki. Saiki upamane pan kaya niku ya betul-betan panyutup wong menine edan. Wis saiki anane kaya kowe. Allahu Akbar. Teknis cara wis dikemas dengan hebat. Bencine pada karo wong-wong kafir lugune. Sebenarnya mung saiki modern. Ben bebas hukum, kon ngomong harus kaya ngono edan ya. Anak maning. Sing koyo niku masyaallah. Sehingga nek kula raosaken makin kesini dekat dengan hari kiamat, begitu perasaan orang jaga iman. Dadi gambare kula wangsulaken malih. Jihadul akbar niku dudu wong liya sing nang jero awake dhewe. Niku apa jare Kanjeng Nabi? Jihadul akbar niku jihadun nafs. Jadi dudu wong liya, dudu bojo, dudu anak, dudu kiai ne sing ngomong. Wis ngantuk apa dikir yang takon nggih kula ben kula ngantuk. Pesan di mesra apes kayaknya jago nang arep niku dadi nek
kula panjenengan raosaken Kanjeng Nabi berarti nek kula pikir kemenungsan berarti Kanjeng Nabi nglakoni perjalanan menungsa urip kepengin bener kaya niki. Berarti Rasul itu juga merasakan begitu beratnya disebut beliau jihadul akbar. Niki utara bisa ngerasakan mboten diwaca tok. Berarti yang kula panjenengan urip gambar saiki karo Kanjeng Nabi. Kowe kudune bisa. Kenapa ora bisa? Balik maneh sebab jerone ora pada karo Kanjeng Nabi. Kaya sing sejen jerone jabat pada bae menungsane. Lah niki monggo muncul menungsa tapi ana menungsa sing katone wong tapi jerone roe diketir iblis. Mbok ngerti suwe-suwe niki ilmune Kanjeng Nabi semonten. Saiki nyong takon sebab kayane ku coba riwayat malaikat Jibril malaikat sering ketemu takno. Lagi mau belajar dikit kok kaya Kanjeng Nabi. Endi si malaikat niku hati-hati bisikan itu perkara sing muncul, perkara wae lan menang makomat dikrienten. Nah, kon datang mriki kula ganti penjelasan sebab fisik lan dene ati. Lah saiki kula wangsulaken. Ati sing kaya ngapa niku bisa kok kaya niku wau, kaya niku napa? Bisa beda. Ya angel lo ya. Wah niki arane wong belajar mengajar kedua belah pihak aktif. Orang kula tok sing awor sampean melongo tok dadi kudu aktif. Suatu saat aku maju. Baru mulai santri kaya takut maju. Maksudnya eman-eman. Kaya niku emane kan dudu masalah meleng-meleng kentang ini merah tuh. Jadi sejauh mana penjelasan yang disampaikan oleh para ulama-ulama kita termasuk Quran. Nah, Gulamul qalam wa tabu'ana niki manut sehingga manut yang kula panjenengan ati saiki kula panjenengan koreksi. Atine oleh ngomandani mimpin anggota primen. Mulane nak hadis kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulin an ra'iyatihi. Setiap orang disebut pemimpin. Lah sehingga dari wong dhewe kan pemimpin dudu nang takon. Tepat. Sekalipun sendirian tetap pemimpin siapa? Mimpin apa? Ya niku. Dadi orang mana wis dibojodok nang tuh. Sendirian juga pemimpin roh. Mulane enten muncul al-qalb ra'isul jawarih. Atiku pemimpin, kepalanya mari piro-piro anggota. Walaupun sendirian, dia tetap roh pemimpin. Nah, kapan boyok itu butuh belajar memahami, belajar diyakini. Nah, sehingga proses maqamatul dzikri menjadikan itu orang maqamatul yakin. Tingkat dzikir itu bisa menjadikan maqamatul yakin, tingkatan yakin. Artinya apa? Yakinan itu diukur menurut orang ahli. Ada orang di dalam akidah atau keyakinan maqam syariah. Oh ya niku tingkat ngandel namung sebatas nganggo alamul mulki sing di dalam mata tok baru ngandel. Ana maning ana wong ngandel sing ora kaya kowe, ana roe ngandel. Jabane ngandel, jerone ngandel. Ngoten niku dipun sebat maqamatul thariqah atau maqam sing enten imane. Aya niku maqam wis enten imane, langkah iman nglakoni bagus tapi ora eneng cantelan dasar nggo nglakoni nurut perintah Allah. Salah. Niku namanya maqamatus syariah, maqam syariat. Lah niku sing cocok lakonane jare sesuai karo yen akal ora. Nah, sebab akal kira-kira sampai ngambil ganjaran beli.
Kandel alhamdulillah. Ganjaran pe diganjar dudu dihukum. Kebagusan sing ore-ore ya. Niku ngandel ganjaran mawon kan ada gampang. Gampang apa nggih? Ganjaran apa itu ganjaran? Ganjaran sebab apa? Besok iya, jadi yang wong amal ibadah itu disetir dan iblis aja makane kaya kowe, ayo kowe. Wong kon butuh urip saiki berarti butuh saiki. Dadi yang gelem nglakoni bagus yen kontanan. Yen wirid ajeb bae kira-kira wirid terus boleh. Niku. Jadi ini ganjaran kan orang ada. Bener beli sih. Jadi ketaatan diukur dari akidah, bukan ketaatan dari syariat. Wes, akan ya boleh ya. Salawas-lawas sebagai guru ngomongan kayak ini, masya Allah. Sampai terus riwayat anak siji pemimpin kepala naik perampok tapi kandungan tasbih. Siapa? Del dua bulan aku nak kelingan ngapa dengan tasbih kayak putih gini. Niku, yen wis koyo niku panjenengan kerasa baru berpikir, tidak terlambat. Ampen wis apik oleh pitulunge Allah. Lah niki kula sing bahas pengertian muncul dari hati yang suci. Bisanya muncul apa? Anak ilmune. Ketika orang melakukan amalia zikir itu ada istilah maqamatul dzikri. Tegese iku maqamatul yakin. Dengan cara zikir tingkatan yakinnya mudah. Lu kan angel dibahas yakin. Betul dong ya. Zikir menjadikan tingkat maqamatul yakin. Yakin mari Gusti Allah. Muga. Kayak niku. Primen prosesnya. Nah, ketika panjenengan melakukan kalimat zikir jahar, kalimatun nafi, itu dua unsur harus aktif. Lisane fisike ya roe aktif. Wis, anggap meneh mudah boleh sing aktif fisike tegese metu mulane istilah para ulama zikir yang semacam itu disebut zikir jahar sebab jelas suarane mulane nganggo cara bahasa metu suara fasih. Yen wis kaya niku zikire bener jahare dibarengi rasa, berarti yen rasa kudu suara, rasa pe perasaan kayak niat. Kalau sering nyontokaken indah gampang ditangkep nyenang si sekolah SD guru kuna kula dibagi asbak kalau buku baca dalam hati berarti cangkeme orang amal masuk sebagai gurune ngelingan diam lisannya jangan bicara yang baca hatimu. Wis dibulan jadi belajar sing aktif maca wong panjenengan dalam surat kabar maca surat kabar itu alik menang kekadarannya itu maca dalam hati dalam kabar menang belum dibaca surat kabar itu alik bisa dengan debat ya orang baru tulisan ya anak sih kaya jadi si koyo niku wau nek kula panjenengan raosaken zikir jahar tadi diukuti kalimat la ilaha illallah gantung saiki huruf la ilaha illallah ana pira ayo jawab la alif lam alif pinten huruf alif la tulisannya lam karo alif berarti pinten huruf loro ilaha pirang alif pinten huruf tiga alif lam karo he ilaha dadine pinten gangsal illa pinten alif lam alif anak tasjide illa
Pinten? Double L. Alif lam lam telu tambah alif berarti papat. Illa ini go papat karo 5 9 huruf Allahu. Pinten? Alif lam lam he. Pinten? 4 ya. Illallah niku papat. Alif lam lam he 4 karo mikir pira? Sana. Benar betul? Agak gak bisa dibantu. Siji la loro karo ilaha telu lim illa pa sanga karo papat telu. Ayo mlongo bae sing kaya ragu. Balik-balik la pinten? Ale ilaha 3 illa sanga Allah. Pinten? Sekawan Allahu alif lam lam he. Pinten? Sekawan. Pinten dadose? Jadi bukan pidato kiai kelingan nggak mikiran apa. Huruf itu la ilallah terasa di dalam tubuh. Kalau nanti nama ilmu hikmah niku huruf Al-Quran satu huruf aja moni huruf sing anak kurang apa kalimat Allah ya ditulis disikat kodene alif bae siji niki ngumalaran jagat ancur niki mulane zamane wong sing ahli koyo niku ditulis nang ali-ali alif lam lam mim. Wah, niku anggo anu menene ora kuburan ya bisa menene rumah sakit. Jare. Wah. Jadi asma ya dipun sebat kalimat Allah niku kodene cara nang ilmu kimia H2O. Kodene A air. Tapi masih ngomong apa iki lagi kada ilmu. Dadi anggar model teori nang wong sing ahli ulun ya ahli wah macam-macam kowe ngarani jenis dari air bentuk sing kaya niku di anak ordene H2O zat cair. Kenapa Rasul ngerti kaya kowe nggo ngukumi maring lemah ana maning ordene sehingga ketika nambani wong nganggo lemah karo wedi bar dilakoni Kanjeng Nabi iku nate Kanjeng Nabi diutuh-utuh oleh wahyu cukup treok wedi ning kanakan latare wedi ora kaya ngene kowe ya wonge metu mendem kabeh turu kabeh waja'ana min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim waja'ana min baini aydihim sebar kowe wong lelun mulane maling bete orine nyekel kowe enggak mau maju wong lelun sampai bisa mesti wah salah satu nama yang wis titir ben cukup niki diwaosaken koyo niku Kanjeng Nabi wong ada turu padha gledak pun majakna wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim niku sehingga ketika terjadi prosesi orang zikir kalimat satu huruf tanda dari ismudza jeneng arane Allah iku lak ditulis yen alif lam mim kodene asma Muhammad tulis dirasakan wis kabeh makhluk demen maring Kanjeng Nabi lang asing gede sebab duwe asma Muhammad Sayyidul Anbiya wal Mursalin wal Khalaiq wal Makhluk dadi gustine para nabi lan gustine makhluk selawane bane ngasih kaya sing kaya niku bagus-baguse mulane wong kapan wis diasma asmane Kanjeng Nabi wis paling ora keluberan ya kowe paling ora keluberan lah yang dikir la ilallah wis diasmani alif lam 13 huruf ya wis
Pantambah kendang apa? Leo. Niku asale koyo niku. Oh iya bener dadi diciptakan. Sebab asmane roh niku wis ngintil. Ana tulisannya lam alif ila il. Sehingga kalau mau si riwayat Tarikhul Awliya min maqamatil haqiqah niku ana siji wong ahli hakikat dia ambil kesimpulan pemerintahane hukum iki tersesat sehingga dihukum mati. Akhirnya begitu dihukum dipenggal, ketika orang mantul mencari sang berdarah yang nemplok ning geti tulisannya Allah sampai gedung singgo ngukumi mau mancung penuh dari tulisan Allah. Geti niku. Niku nek wis kaya niku mongko dadi wis enak niku dipun sebut alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Niki sing dimiliki Rasul lan para sahabat wis maqamatul dzikri menjadikan keyakinan seperti itu. Jadi ketempelan loro. Nah, kula terangkan singgung mangke niki sehingga orang zikir kula gambaraken niki menjadikan tingkat oleh zikir ya. Zikir yang ati ya zikr qalb. Ya. Bahwa prosesnya pertama orang berzikir itu kolom. Ya. Kolbun. Zikirnya terasa. Lah niki orang yang sudah ketempelan zikir ketika hatinya ada kalimat la ilallah nyontok la ilaha illallah ana tapi jabat dulu ketempelan. Ya. Latifah yang lain baru artinya sehingga yang lain bisa mempengaruhi hati. Kewong zikir la ilallah ketika membaca anak Allah nang hati tapi belum seluruh Allah. Jadi tingkat kalimat la ilallah yang dibaca baru tingkat yang pertama kebuka. Jadi masuk dia kalimat la ilallah tapi baru dikuasai oleh hati. Sehingga ketika otak ada halusnya ngeruh mempengaruhi tergantung. Ya primen. Orang nganggo speaker mburi orang krungu. Jadi nalikane wong zikir la ilaha illallah lane iso ngrasakna ilahane ngrasakna Allah ngrasakna takab berarti perasaan la nganti Allahu itu seluruhnya ada. Ana mane wong zikir la ilaha illallah Allah tok ana tapi liyane lah kala. Wis ki nyambung beli. Nah, sehingga proses keyakinan tauhid dia di tingkat awal baru di tingkat latifatul qalb. Dadi nek kira-kira hati anak Allah tapi kalah cara keputusane otak ati lajeng kalah. Ana wong ki Allah ngundang apa adzan ora wis ditanggung anak beli. Lagi sing menang di otak mati. Oh ya alhamdulillah rane nyambung. Nyong pantakon sering apa ora tau? Ya maksudnya kula nyambung apa maneh kula mboten. Mboten niku lho. Lah niki arane sampean anak imane tapi sing ditelukna dening ayo siapa sing kaya kowe? Berarti ada tapi masih wedi karo anak ya anak sinten kula lha iki berarti anggar sing dekem apen-apen wis pinter lah yo ngerti kok. Aja harus apen-apen. Kok ngerti sampean kok ngerti ilmu ki. Bener niku, bener. Oh, mulane kula kelingan riwayat sahabat sinten namine? Yang paling maning Abu Husaifah Yamani sing weruh wong liya ana iman apa ora weruh. Berarti pokok maneh kok sampean anggar temen bisa kaya kowe. Anggar wis kaya kowe, wah enak sampean. Enak. Ya wis dadi ahwal ning ala kowe enak.
tenang, wis tenang nemen. Wah, beritahu rungsep. Iya, dan bisa dirungsep. Kok Gusti Allah sing jamin kok rungsep. Engko nganti munggah ora. Niki, jadi si pertama panjenengan kok masuk ke tingkat latifatul qalb dzikirnya panjenengan dimiliki. Tapi esi teluk karo Mbok ana sing saluruh tubuh niku teluk dening akal sebab mutlak. Terus tingkatan yang kedua. Nah, ya lurusin kayak nomor loro. Fuad. Nah, masuk ke dalam. Ilallah. Terus latifah yang ke-7 itu ningkat. Artinya anak imane faktor pengaruh niku eden masuk iman masuk ke tingkat yang kedua. Fuad. Iki golong nerang niki wis nate tapi guru patia taundang. Mulane tak baleni sebab kaitannya wau. Dipun sebat wau. Diaturaken napa al-lisanu hulamul qalb pelayan. Lah niki ngladeni fisike maring ati. Lah iki ati berarti pemimpin. Dak pemimpin kudu sing ana tauhide. Supaya perintah maring sikile nurut karepen ati sing ati ana tau. Yang jerone tauhide rusak berarti sing perintah sama setan. Nah, bisa ngene paham bae lah. Ayo nek kok bisa jawab. Fuad. Ciri-cirine niki wong iman anak. Ya kan niki masuk ke fuad, ciri-cirine kok mau jujur. Jadi ciri-cirinya mau jujur. Kejujuran bagian daripada bentuk iman. Jujur maring awake, jujur maring pangeran, jujur maring sepadane. Lah, ukuran jujur sampai as-sidq. Jujur benar. Nah, niki gelar maring Abu Bakar. Sebab kebenaran keyakinannya itu dia anggap nilainya 100 benar. Wah, kehidupannya niku nate setunggaling wekdal enten ayat temurun. Abu Bakar Siddiq niku duwe pendapat sehingga Kanjeng Nabi ngukur sepira lajeng muncul ayat. Nah, niku memang nek dipikir ya Allah proses. Bener. Apapun yang diberikan nikulah nilai kualitas didikan yang tauhid Kanjeng Nabi benar-benar menyentuh. Kalau macam niku berarti Abu Bakar Siddiq cara bangun tauhid niku disaksikan dari Kanjeng Nabi. Bimbingannya semacam itu sehingga beliau sampai mengucur orang sebab Gusti Allah kendong sembahyang ini itu tidak, tapi yang dinilai dari Allah ning Abu Bakar niku tauhid. Keyakinan yang begitu kuat oleh Abu Bakar As-Siddiq. Nah, sehingga proses ketika orang masuk dikir ke wilayah tauhidnya ke fuad, pintu yang pertama kolab, tapi benenang hati turu. Mulane kadang-kadang anak iman tapi kayak isi ini itu ya sebab jerone anak ini itu ya. Jadi bagian daripada tauhid itulah kolab yang disebut masuk ke wilayah fuad. Nah, yang wong wis wilayah nomor 3 niku tingkat tauhid mari Gusti Allah masuk ke wilayah kolab yang paling dalam lagi dipun sebat saraf. Nah, niki saraf. Saraf sin gede rin alif fe saraf. Lah ciri-ciri wong sinten saraf napa niku? Demen. Iya. Mari Allah cinta. Demen mari Allah. Niku wis munggah. Mboten ngangge utek pokoke wong demen. Dadi sing jenenge mau
Pecinta mahbub, orang yang mencintai kepada sesuatu hal, itulah tidak ada yang dimiliki, la yamliku syai'an ila mahbubihi. Tidak ada sesuatu yang dimiliki pada dirinya kecuali untuk yang dicintai. Niki kok tingkatnya pun kaya niku sapa? Cirine imane wong demene maring Allah. Anak. Nah, yen wis kaya niku wong mau memiliki faktor tauhid sudah masuk ke wilayah 4. Nah, yang keempat ya wilayah wong mau tauhid lol bukan sawong luk luk ya niki wilayah tauhid ya dia di bidang iman ismudat yang dimasukkan termasuk keseluruhan wilayah rosid itu niku wis menjadikan makom tingkate teluk. Apa? Kalau di sini demen tok cinta nang wong tingkat luk niku wonge disebut mesra. Ya, kasih sayangnya ada Allah mesra. Jadi kalau orang mesra itu tidak pandang sesuatu yang dimesrai. Apa susah, apa senang tetap mesra. Tapi yang wong cinta tok mungkin pilihannya anak. Sebab bangire apa sebab bisa loro duit. Sampai demen mari wong, wis sebab mungkin dile bangire. Ya, sampai demen maring duit sebab duit kesenangannya. Apa baik ada sesuatu hal yang dinilai bagus. Tapi yang wis mesra orang dalam pertimbangan kayak niku. Kalau sering gambarakan maksudnya wong mesra karo demen. Sampean demen ya, tapi sebab oleh dalam pertimbangannya otak. Ya, sepupu cara syariat agama belum masuk ke wilayah roh. Mone utak sepupu cara wong sejodohan seimbang ini. Lah niku akhlak apik wis jadi pertimbangan. Tapi akhlak bagus ditinjau dari segi syariat. Barang wis dilakoni, wah jebule beli genah iki. Lah niku anak beli sing kaya nang tengah-tengah ing dalan sejodohan kaya niku. Mone tapi kelakuane iki. Jebule barang nang tengah ing dalan Tadi kaya piye sampean brotak jerone ana sing urip kaya kowe. Wonten lah niki namine segi syariah bahasane sekufu. Tapi tidak tahu jeroan. Nah, belum mesra panjenengan. Hal semacam itu saja menjadikan orang Nah, niku sebab roy orang nyambung. Lah itu baru ketika cinta wong demen niku sebab ana sesuatu. Anak Arab sing pas dengan akal. Sing jare akal ora pas. Ora. Lah wong wis masuk imane mari mesra, lho beda. Ya. Ini itu tetap dipertahankan. Iya, sebab melas nglakoni sing syarat domongi. Suwe nglakonane kaya niku ndidike lha niki wong cara bertanggung jawab nang etika keluarga. Ya, jangan putus asa terus. Lah yen wis ngandel engko nurut termasuk Kanjeng Nabi. Niku kaya niku didik bojone. Ya, pernah ditarani, "Wis kon pan milih nyong gagahe, apa milih nyong apane?" Nyong kan takon, "Apa tekan akhirat?" Wong sangat dikumpul lah. Wah, kula milih karena panjenengan akhirat ya wis. Niku etika petunjuk yang semacam kehidupan Rasul semacam itu. Berarti kita itu benar. Wow. Nang sijine Quran ngendikane cukup laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah memang tepat. Sampai ngatur kepada bojo, ngatur pada anak niku Kanjeng Nabi dilakoni. Sempurna banget. Lah yen wis koyo niku wau masuk wilayah tauhid niku, masuk lagi ke wilayah yang kelima. Yaitu sir. Sirron ya, sir ya.
niki wilayah sing dipun sebat paling dalam. Lah niku ketika dikir la ilaha illallah, lah niku sampai ke sini. Mengko pengaruh niki mipil sipun sebat wau teng etika kolab artinya ketika berzikir menjadikan orang tadi hidup. Ketika orang melakukan zikir bidzikro himmah, jadi zikir sing teman wajah himmah niku menjadikan muhayyad urip biqalbi ing dalam atine, kemudian wau dadosaken zulmatul ghaflati, petenge ning ati karo Gusti Allah mipil ilang sebab cahaya tauhidnya masuk. Niki kok masuk bener gawe kanjeng Nabi, zulmatul qalb, gelapnya hati itu nanti menjadikan tambah prosentase nek kula gambaraken. Asale kangenan 5 watt, ya 5 watt, ya terus naik maneh, tambah maneh 10 sampai menjadikan sinar di dalam hati yang terakhir tidak ada voltasenya. Apa baik kaya sangenge anta syamsun anda badrun, wis rengenge kabeh sinar sing cukup digo gambaran nang dunya. Cahaya tauhid nang kanjeng Nabi digambarkan anta syamsun anta badrun. Niku gambaran cahaya tauhid iman dari Allah alam dunia, padang sing hebat srengenge kalah karo padang. Itu gambaran kanjeng Nabi, sehingga dia tauhidnya melebihi dari cahaya yang ada diciptakan Allah yang kita lihat. Ya, koyo niku lah gambarane. Kira-kira jompene wis nyantel dereng. Ya Allah. Niki, yen wis koyo niku dikire lu sirron dawuh Kanjeng Nabi fi jawabni Adam osron. Sadurunge bangunan nang menungsa be anak istana. Wa fi qasri srawalaikum ketutup lagi wa fi qasri sadron, nang jerone istana anas dada, wa fi sadri qalban ati, wa fi qalbi fuadan. Nah urut nang jerone qalb ana fuad, wa fil fuadi sawafa, wa fi sawafi lubban, wa fil lubbi sirrun, wa fi sirri ana. Hadis qudsi. Dadi sir ana, lagi nang jerone sir ana Allah, bukan Gusti Allah jagung nang kene ora. Keyakinan i'tiqad niku tekan mriki tidak dipengaruhi oleh otak, tidak dipengaruhi oleh hawa. Mutlak hatinya ada sirnya ismudat Allah. Niku kok kaya niku. Lah niki dadi sebab orang kalau 50-50 jerone anak Allah, anak iblis ya anak sidane primen. Lorone manut kabeh mung anggen ditimbang bobote gede ning iblis karo maring Allah. Wis kek kurang ngitung ilmu lah nggo gendu-gendu rasa. Kok nang omah sering dipikiri kenyong jerone pemimpine loro. Siji iblis, loro Allah. Lah kira-kira manute ning Allah karo maring iblis. Ya, wis kok dinilai dhewek. Perintah Kanjeng Nabi hasibu qabla an tasuha antu hasabu. Nilai dhewek, wa perintah Kanjeng Nabi milang-milang kon antine bobote ando bendi. Sing perintah Kanjeng Nabi, hasibu niku anane milang-milang. Antu hasabu qabla antu hasabu, sadurunge kon diwilang dening Allah. Awet nang kuburan proses, warna buka kan ngisap po. Angger ngomong yang menyang ben Allah, tapi jerone tak kaya coba pikir terus. Akhirnya jawabnya siapa? Marabuka. Siapa pengiramu? Abdul Qadir. Anak beli bang jawab. Yang bisa muncul Abdul Qadir be mending ngomong sing ana Abdul Qadir krungu. Lah yang dua Abdul Qadir beli si jeruk. Niku logika cara akal, kenapa dijamin? Ya sampai niku lah Kanjeng Nabi menjamin anak wong jawab Abdul Qadir kok terus selamat. Iya, sebab anak Kanjeng Nabi yusyarul mar'u ma'aman. Besok popule nang dina kiamat arah-arah masar sapa sing didemeni. Hadis
Lah didemeni nang akhirat termasuk nang kuburan termasuk nang dunia roe. Oh ya kowe dadi anggere sampean kacang ikale gabung tapi di bareng karo sing mentem di kilo regane sejen beli. Awas. Ya, jadi muka-muka gabunge mari wong sing mentem dan wis gabung. Sapa? Yo ngeruk kok. Wis niku. Dadi nek kaya niku potongan wong sing gabung aja dibarengi. Oh yo emen regane larang. Wis cenos gabung plantek moncorot kosong nang apain niku gambarane kaya niku hadis niku. Mulane kudu bisa milah-milah. Ya Allah. Kok sampai saking ora pas roe panjago kowe ora gelem karo kiai njaba. Roe wis bisa nang kene ya. Tahlil bae. Wong nang jero isi lega sok nang arep menene sobo. Ya somo kok. Kok WhatsApp nak hubung mau panas. Apa maneh. Dari krimen sih yo tak kablasen. Soalnya bukan orang ngerti aku kuatir. Yo udah beli ngomong nunggu wis tak ngomong. Niku. Masya Allah. Kalau begitu lilit kan nang posisi nang kuburan polos krimen. Dari gampang ngaji koyo kuwi ora rasa kasar wis bawa nyaman mati iya apik tapi kudu kandhengane menamilan sholihan mindakan ausa bahwa mukmin kuwi dicatet lanang bawatul ngamal soleh tapi siji catatan iman lah iman itu si mengantarkan orang itu benar selamat dunia mung siji la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Kalau sing salim siapa? Sing ana tauhid. Ya Masya Allah. Diwaca bisa mbok pidato apa maneh seorang bisa pidato kaya kowe ya wis nuntut dinamah. Niki lho barang belajar ilmu niki kula sadar iya. Masya Allah. Niku dadi sepaham kula wong sing dipun paringi ilmu sebab dene iso memahami niki aja nganti berpendapat segala-galane merasa keloberan berkah sebagian orang mau kaya apa ngoten niku insyaallah niku sebab kaya niku dawuh Kanjeng Nabi ya niku sebab niki nate kula aturaken kuwatir para sahabat sawise Kanjeng Nabi sedo wakil lha panjenengan pun sedo pripun zaman sing berbeda harus khawatir anak sing dadi jaminan hati sing Kanjeng Nabi wong sing weruh maring wong sing weruh lho kula iya hebat niku sing koyo niku wae keuntungan bagi umat Kanjeng Nabi sering kula digenahaken Kanjeng sampai itu rasul tapi bisa nguripna wong mati orang mati anyar mati 500 tahun keluberan oh iya terus ana debat bisa nih lu utama Nabi saya Nabi Muhammad adalah hujjah adalah dalil sejarah semurip nawa iya niku maknane apa yen koyo niku ora perlu Kanjeng Nabi dhewe mukjizat niku ora perlu mboten perlu sebab mukjizat oleh koyo niku iso nguripke wong mati zaman waktu nikah ya Kanjeng Nabi ora perlu butuh duit niku jadi penjelasan Kanjeng Nabi cukup. Jadi nikulah kecerdasan ya Rasul bulan itu pun Sayyidul Anbiya wal Mursalin supaya apa-apa wis akmal sempurna. Masya Allah. Nikulah sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane nek kula panjenengan berkembang membuka atine wah boten bakal luntur, boten bakal gentar, boten bakal nopo-nopo la qaul alaihim wala yahzanun. Niku. Nah,
yen pun koyo niku tingkat makom tauhid lah wau sing disebat al-lisanu ulamul qalam wa taba'alahu manut sekabehane anggota apa sing ananan ati mukane waktu zikir tingkat awal zikir jahare niku sing sidqi bener niki kudu diperhatikan. Kalau salah sultan ini mau penjelasan benar yang dikit sampai semacam itu sehingga nanti maqamatul yakin anak maqamatul yakin sehingga pengaruh wong demen maring Allah beda ya demen maring Allah kalau liyane otomatis makin mudah mugi-mugi Allah Ta'ala paling inayah ya amin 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 ya rabbal alamin. Kan di pengajian keluberan berkait guru-guru kita Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.